ingkang sampun wontenaken campur sari Krida Budaya ugi kalih tari kremo. Jaya Pria. Para kadang para khususipun warga dusun Desa Regosari inggih menika dipun ajengaken wayang kulit semalam tutup bersama Ki Darang Seno Aji Sabdo Cangko Sugeng Mirsani. Mang sing digawe rebab ta. Sing mang. Kabel lireng mah ono miki mah lho. Digawe rebab ta. Ngono iki sitere. Iki mang jana sih. Soleh. Enggak fotoan tadi. Sama cayo. Nggih.
binarum suarane gendeng gondo kusum Redoto Pitono Sandyakala wis pudhar amarga tinilar Sang Hyang Surya Sang Hyang Arka kang manding Antawa telasing cahya jenar kantun peteng dedet wancing-wancing purwaning ratri ing madyaning wana Krendha Wahana katingal wit ingas jejer sanga randu alas lan jati kumara angendi weksa mandira dasar oyoti nyelawir pating salwir krumandyak lirik maning yaksa kang nggegirisi ananggih menika pasetran gondo mayit dasar gawating kaliwat-liwat wingit kepanti satengah ana jalma wara bali rahayu tata gelar wujud wana ananging lamun dinulu sarana sucaning permana jati menika wujuding dangkaning dewaning pangguda Dewaning panggodha pangrencana awasta kayangan dandang mangure dadya sramananing Drumiksa bajul barat genjong marudaya engklek-engklek balung atandak jin setan priprayangan sukma sasar bekasahan datan kantun dangkane guna desti tenun teluh brojo santet bondet kelawan pilut sadaya watak drengki sreidah wen open jail metakil demen mulat pasuwayan sirik marang karahayon dasare wanci dalu hanyaranging Jawa grimis kawimbuan gandaning kukusing menyan putih katingal sinyu geter nyabe merinding ana ing asta aja ta jalma manungsa saka kewan kang sembrono bakal kakemplung jurang pangalapan mila saben dukap wayah surup samarahi angming bencana abah wabah ratune wabah mewedi kala Banospati wewe putih gendruwo sarta congculi ana swara tanpa rupa ana rupa tanpa nyabawa ana gandha tanpa wahana pating cengenges guyune bocah nangis tan katon rembayangin yen adoh kapiyarsa rame dicedhaki ilang satengah dalu krungu pasar kang kumandhang candhak kulak dol tinuku lamun sirawan katingal genjong jrangkong kang mider ing pasar bangsa siluman bangsare bangsa lebet sinten to ingkang kasinuwitan bangsaning nyiluman lembut jen priprayangan menika tilas widodari tinju moyo
ingkang kasot jagat Girinata bisik Pandya Batari Permoni ya Batari Durga sirna kasulistyanira salah kedaden wujud raraksa kang anggegirisi dasar netra mentul eseme mencorong kaya mripating kucing Candramawa grana mungal kaya cantiking palu lambe biru binenge jingga wandana abang lir tembaga waja ngrenyah kaya kuluting duren watak tandang mara tangan suka ngendak gunaning liyan karme ngombe getih nginum misa kang ngembeting tali murda dasar mangkono sumiliring mamiri barat samiron angin rewana ingkang anempah pinggiring segara saya surup saya wengi saya sunya ing papan kono dasar datang ana jalma kang kumawani manjing sak kiwa tengening segara datang ana sawabawaning walang ingkang tumalisih prasasat angin padha mandheg katarik marang pangaribawaning Sanghyang Betari Permoni sedaya katingal jepiping pindha kala jengking pertiwi sangkuring para kawula abdi kinasengkan sampun lenggahan ngantos notok wedan kandang gajah mangon mager boto mangidul rajek swijining alun-alun sinendenan para santana prasasat kaya daya daya Anggong sanggeng pangling kayo panggonong gunung monyo sesauran Naranata daerah
miyosene woko sinepok prosan tono sinepo prosantono sami sumiwi mongging ngapyo yang sukma sesemitaning surga langgeng rahayu rahayu sagung dumadi rahayu sang yaning bawana lae angka dhisik kaya jumlah rasaning penggalih pun ibu dene apa adat saben wayah surup samaraing ana nyenyet anyep sumiliring barat samirana pumpori wana angin kang sumriwing ana nggoning rasaning kulit tur maneh kaya tebele kabut anylimuti wahananing dandang mangure kaya ora katon saka papan kadohan kaya sakasuting lebu ndadekake ampak-ampak peteng dedet ana ing dandang mangure. Aning jroning peteng ana pemadang mau ora mung merga wahanane kang anyelimuti kahanan. Nanging gedene manjurungku marang putraku kang ana nggoning kayangan. Mula dadekne kekuatan iku kapan boyo bisa gawe seneng, kapan boyo bisa gawe bebungah, kapan boyo bisa mulyakake para putra kang pancen dadi kekudanganing pun ibu. Yayi Pate Dusta Kecu apa bener Raja anggenmu marang sowan? Nun kasinggihan dawa dalem duh sang Mahadewi ingkang abdi pun Dusta Kecu ngaturaken sungkem bekti mugi tumanduk sandhaping pepodo makaten. Lha tak trima. Bektimu kan kunjuk marang ngasaning pun ibu aja lali pangestune pun ibu genten tanpa ngono ya Pate. Nuwun kasinggihan dawuh dalem sang Mahadewi. Kula cadhong asta kukala kalih kawliga mundhuk ing pucuking rikma pangestu paduka ndadekaken jimat kaiwangan duh sang Mahadewi. Tobat. Kene ya putraku kang wis padha seba padha marak sowan nganti gum penuh ana ing panguwakan Jawi. Dumegine ana ing dalem kedaton. Kulingipun ibu biyen iling-ilingen maneh. Ingkang pundi ibu? Besok lamun ana taun jesuing dinane Selasa Pahing dina wulan saka mau ndadekake tenger menawa ing benjang bakal titi mangsane
ana wabah kang gedhe banget bakal tumiba ana ing Mayapada. Para kawula dasih kang ora eling tegesing padha katalompen, ora ngelingi para moyang para leluhure, padha lali marang pepundhene ing kono bakal kesemputing barat mau kasemputing wabah kang bakal tumeka. Duh, Sang Mahadewi sagedipun wal saking panggoda pangrencana ingkang badhe dumawah ing benjang lamun din penanggalan taun Jesuwing Selasa kliwon menika menapa sagedipun kelar mboten ketaman Guru Hara, mboten ketaman wabah Ibu Dewi. Ayo panggah, panggah. Pamlingipun Ibu apa? Saranane ngenduta. Racikan sing ana nggone pawon. Siji munduta brambang abang bawang putih telung siung munduta cabe telung siung iku saronane kanggo ambetengi diri kapribaden ben ora kena bendu ben ora kena brahala nanging syarat manane pancen kudu siji ana dawuhing para winasih sapa ngluhurake leluhur bakal diluhurake marang leluhur, sapa ngluhurake papunden, sapa ngluhurake mbah buyut, sapa ngluhurake canggah wareng endung-endung kang wis yasa bumi kelairane iku. Mendah senenge para papunden, para moyang, para leluhur ingkang amurba habisesa, ingkang amurba desa iku diwerohi, dielingi. Lah yen kono kula aku ngendikan ngluhurake leluhur bakal diluhurake leluhur merga leluhur mau ngayomi marang kawulane ngawon paneng anak putune aja ana kang kesembroke guru ala kaya ngono mekaten Kanjeng Ibu. Lah umpami dan taun menika sampun kathah para titah ingkang lirwa ing janji tegesipun katalompen lali marang moyang-moyangipun dos pundi miturut panjenenganing Kanjeng Ibu Mahadewi. Lah sakjane wis ora usah tak rembug. Babakan wong lali iku ora tak gunem, wong lena iku ora malah tak gunem. Ya wis sepuh ngono wae, Atik lali karo mbah buyute, lali marang pepundhane. Lak rumangsa pinter dhewe, rumangsa lunge dhewe, rumangsa digdaya dhewe. Marangane wong urip iku aja rumangsa bisa nanging bisa rumangsa lamun uripe titah sadaya iku dumadi sarana lelantaran bapa lawan ibu, ibu bumi bapa angkasa kang nyalirane mijiling manungsa gelar jagat anyar ana donya kaya ngono. Ate ilat dalah mar merasaning panggalih kula nate dipun aturi tiyang sepuh aji sepuh parampara. Pujangga mau ngendikan apa? Pujangga kala wau ngendikan wong iku yen tiba utawa apes iku ditinggal noleh kelawan sing momong. Lah menika maksude dos pundi? Lae. Pujangga parampara aji sepuh kasepuhan mau ora luput ya pancen bener ring bener. Awit satemene wong urip iku ana sing ngomong kok banjur lali karo sing ngomong. Ayo takono sing ngomong sapa? Inggih, kula kirang dong sing ngomong niku sinten? Lah iki apa? Ora bisa ngrasakake, ora ngudi marang rasane. Satemening sadengan titah kang gelaring jagat anyar iku dibopong digendong marang uripe kang sejati, urip tunggal, urip kang agung. Ora bisa tumandang dhewek. Makane yen lali yen katalompen iku bakal
ana apes utawa ana bilahime. Sagedipun nuwal saking bebaya menika pinanggih teguh kukuh bakuh rayu lujeng slamet menika kados pundi Ibu? Ngene ya, Mas. Iki sing gampang wae rupirengno. Tironmu apa? Tironmu apa umpamane? Tironmu pengapit Panoman iku dina Sabtu Kliwon ngat legi Senin Pahing ya. Dina 3 perkara iku werana. Sabtu Kliwon poso ngrawat, Minggu Legi poso nawa, Senin Pahing pati geni elinga marang kowe dumadi gelar jagat anyar ya dina mangkono. Malah diane dina kelahiran iku pusaka sing paling ampuh ora ana bedane maneh kejaba dina tiron kelahiranmu. Awit apa? Mergo kowe dimijilake saka welasing Gusti kang among tuwa. Jadi paham apa ora? Waduh Kanjeng Ibu, sanget ngaturake gunging panuwun sedaya ingkang dados pituwah jengandika Ibu Batari, Ibu Batari. Candraning Sang Batari Durga ya sang Nini Permani. Yen kapinujon weneng pindha weneng ing sela kapinujon wening pindha wening ing tirta tigang kurtangan dhateng kersa paring pangandika enggah napa ingkang dadosaken darnaning penggalih katingal pangglong ing pemulatan nun sandika dawuh-dawuh kawula karoso slira getun kaya meteya Sang Betari Durga yaning Sang Permoni sareng kasengko atulira terus to keju mila dadosaken jomblo ning panggalih pindha rata ketayu tirta wirata kekondo tirta wae tirta dene rontonan gegedongan ketemu ketendang ombak kira warih katingal silma kambang penggalian mira sanom menapa kok ingkang dipun galih menapa kok ingkang dipun bakas lajeng katingalipun Sang Batari Durga katingal suntru boten wonten ingkang dipun penggalih Sang Batari amung ingkang putra ingkang dipun dama ingkang putra ingkang pinaringan asma Sang Prabu Dewa Srani. Dene ingkang putra Dewa Srani matur dhateng Sudirmanira Pamestri Kanjeng Ibu Betari Durga. Anggene nggadah tujuan kepingin sanget nylenggahi dampar Prabon ing Kahyangan Suralaya nadyan to mung seprapating wulan utawi sak gebyaring tatit. Ewa kaya ing pambudi Sang Betari Durga dioleh ana iku nerak sarak ora dia oleh iku ibarate kurang welas asih tumraping putra bedak-bedake mban
beda tumraping anak Banjinde Banjiladan. Rewiyo dangu boten kersa angan niku. Temahan dawuh candran kaya arum manane. Oh. Ana mitra kang siniti karo bocah karna karni tambah ira paningal lira sukoloro asta loro kang tempoking bocah ing grana watak loro kang kinarya sengkalaning sing ribeting penggalian aku. Duh, Sang Maha Dewi napa ingkang ndadosaken peteng dedet lelimengan panggalih Paduka Gusti. Ana liya jenenge wong tuwa. Sing dipikir iku ya ana-ana wae kejaba. Mikir pakaianing bebrayan, uga mikirno putra eling-eling ibu iki nyoto tresno asih ngasihi marang putra-putraku kabeh tak tresnani sarana padha ora ana sing tak beda-bedakake nanging tembunge Dewa Srani nalika semono kaya nyocok dodoning wong ibu jare Dewa Srani iku anak sing imban cindhe Banjiladan anak kok ora ditresnani kaya ngono kok ora judeg nalarku kaya ngono. Dereng ngantos rampung imbal waton Anggendurasa kesaru gegering para tamtama pemuraan jan kanca batur paning kaya Nataraka kanca rupaning kaya Daya kanca ana utusan perkara ya sinten to ingkang tawang-tawang tangi ndrodhok wel-welan ana pangkone Kanjeng Ibu Betari Sang Putra Atmaja ananing Dewa Srani manjing jroning kesamuan. Kaya ono kang lagi teko njaba papaken sapa sing manjing paring kanca ida dhumateng kula Kanjeng Ibu terus kula menika
sanes putraning dewa napa leres tenan menika kula sanes putraning Kanjeng Rama jagat Girinata kandhengipun ingkang kula raosaken wiwit timur dumugi gening dewasa kados inggih Rama menika boten welas asih kelawan kula Ibu teka mara ndlusup ana pangkoning Kanjeng Ibu Betari demonstrasi wel-welan tetangisan waspandrodos ana ing pangkon dan keseseken nangis nganti kaya-kaya entek luwe nangis getih bebasane awet rumangsa piyambake menika boten tresna ditresnani tiyang kasepakipun Suderma nira kakung bebasan banjir nggih banjiladan menawi putra ingkang kinasihan digendong Rama digendong ngangge selendang sutra dipun emban ngangge cindhe nanging menawi dewasane prasasat kaya dibapa nganggo silatan ring Jawa aja kaya ngono ya aja kaya ora ana sipate wong tuwa iku bandur ilang tresnane tumraping anak ora ana delongen to srengenge ya sang jagat ya sang arpa anggone gopo biar wiwit etan grat raina nganti ngulon sumo surup samarai nesuk ana wetan maneh tandha yen tresnane wong tuwa iku ibarat bapa surya ya nak sing sabar sareh sabar ganeh sabar sedek sabar patona aja kemawan kepingin gege mangsa yen durung wayahe ora diwayahno mengko yen pas wayahe ya mesti bakal tumiba Jambono alam noto ayo Sasodoro ulang tahun antewasa watak siji
Ngger. Kok nganti kemeseseken anggonmu tetangisan sakjane ngopo sing kok galih. Nganti kaya ngono Dewa Srani, Dewa Srani. Nuwun Kanjeng Ibu, Kanjeng Ibu. Iya Dewa Srani. Usapana luh dhisik. Ambak ana megeng napas tanapas anpas kelawan upus. Nggih Kanjeng Ibu, nggih. Putraku Dewa Srani sak temene ngopo sing mbok karepne sak temene ngopo? Matur tumrapipun Ibu Dewa Srani. Nuwun Kanjeng Ibu, saderengipun kula ngaturaken sungkem bekti temanduk sandhaping pepodo Ibu. Iya anakku nggih tak tampa bektimu pangestuku tampang. Dawuh kapundi Kanjeng Ibu ndadosaken jejimat. Ngeten nggih Bu. Cobi menapa jenengan sampun katalompen nalika semanten kula kan matur dhumateng Kanjeng Ibu. Kula nggadahi kepinginan ingkang luhur. Kepingin ingkang luhur kala wingi ingkang sampun kula utarakaken wonten ngarsane Kanjeng Ibu Betari kados ngaten. Ayo duweni karep gegeden. Prasasat kaya cecek nguntal klopo tangi lamun bisa kasembadan putraku ngene. Satemening Suralaya kepingin mbok lungguhi, Suralaya kepingin dadi ratu ana ing jagat Dinata. Kaya-kaya mokal ya nggih. Awit ngerten ana ngene ya nak. Pun Ibu Mastani angel kowe bisa dadi ratu ana ing Suralaya ngene. Suralaya iku ngono ya nak, sak temene. Dudu weke mung Kanjeng Ramamu. Awit ana nalika